ya ton. Eka rasah cegehno Kak. Sampai bawah Kak, coba Kak. Hati ya. La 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 la. Alah alah. Hai. Hai. Mesakno ikang. Hai. Inya, inya. Eka. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine sandalan. Ayo ya. Pangan duit sing halal. Ora kono cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban. Ya. Rezekine untung-untungan, nasib apik, duit kantongan, wayah esok rezekine tambah lumpuh. Iya, iya. Majedor, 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 jedor. Ono bane pacar. Wah iki mesti rezeki teko. Yo. Majedor, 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 jedor. Bane pejamane isih esuk rezekine tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Terima kasih matur nuwun Purna pambuka langen beksan toyok ing dalu